Walah kok apik tenan rambutmu ono abang-abange. Letong kosong dileboni kodok, ngomong ya ngomong ra usah jemok. Dek, aku wis teko lunga iki lho kok gak mau peluk to. Tak kandhani kupingmu, nandur sawet godhong tales rano duit ya males. Dadi wong lanang kok turu rakas mergawe tibake iki lho, belajar turu apa belajar ngamar nang rumah sakit kok geteng aku. Prei gak rokok ngono lho, Mas. Ono syarate, Dek. Apa syaratnya, Mas? Pean gak oleh gawe katok piye? Setuju. Dek piye nek sesuk nang pantai? Ora usah semoyo. Maksudnya apa, Dek? Numpak becak rudone telu kadung macak mau tinggal turu kok. Tak takoni. Iya. Barang apa sing dikocok-kocok terus mumprat? Lho bahaya iki. Aja ngeres jabane ngocok minuman bersoda kae lho.